Mbak, pacarku ditengi karo bojone. Piye iki terus solusine? Telek. Piye to jane iki? Kene iki lagi susah kok malah dipaidu. Wong kowe wis nyumbang kuping rek tengi bojone. Ya rugi to nek moro kuping tok iki. Kula nek arep mimik susuke tak buka sik. Bar tak buka terus tak cekel to Mas, terus tak ubeng-ubengke sik susune. Tak ubeng-ubengke sik. Wong wedok kuwi angger lemu, ginuk-ginuk, kimplah-kimplah, semok. Iku idaman. Nek masalah ayu, nomor swidak jaran wong wedok kuwi paling penting lemu. Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu seno kena ngono. Asu. Rumah Wong wedok ki ra diapa-apake iso nesu dhewe apa? Gumon lho aku ki. Lah iya gumon lho Pak aku ki. Oh, kowe esuk ngalami le. Kula anu pikiran sik kowe. Siap. ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu seno kena ngono. Asu. Rumah Dewa-dewa gedhe dawa iso gedhe dawa gadahane maratuwa kowe ki aja ngawur maratuwamu cilik ya tak luruti tak odoti Aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul li rumangsamu kacangku ki melet mengisor ta. Lah ya mbuh aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Biyen aku pas urung duwe bojo, aku selalu ndonga. Muga-muga sok ben aku oleh bojo sing bener. Saiki bareng di bojo keturutan tenan. Bojoku njaluki bener terus, ora tau gelem salah. Sayangku, cintaku, Nyapa? aku saiki wis lemu sayang. Terus kok ngapakne nek lemu? Bobotku 25 sayang. Tambahno 5 kilo ngono lho ben genep.